Sing dalu Cahayu anak wadon genduk Nandasari. Wilujeng dalu Rama. Piye wartane rak padha sehat to? Alhamdulillah pangestunipun panjenengan kula sehat. Watara wuse ngancik poso nganti tekane riyaya. Nggih. Bongkur tak sawang awakmu lemu banget saiki kok malih kaya ceking ya. Napa nggih? Alhamdulillah pengaruh poso ngeten iki mau. Oh ya poso to? Nggih wong lurus kok. Nek wong lurus ki poso, nek ora poso jenenge ora lurus. Nggih, bengkok. Ya poso ki wujude kewajibanmu nggon meluk wujuding agamamu. Nggih. Ki ana tlatah Reja Winangun. Kowe tak sekolah, kowe tak kuliahke dadi bocah pinter. Dadi kudu iso ngonceki apa kuwi jenenge desa, apa kuwi asmane wong. Ha, mestine kowe dine kuwi wis mampu oncek-oncek babakan kawruh utawa babakan wujuding ngilmu. Reja Winangun ki ra ana 5 suku kata. 5 suku kata. Heeh. Reja Winangun. Re niku rencana pembangunan mengutamakan musyawarah untuk mencapai mufakat. Perangkat desane temen tumemen mentingke kepentingan umum daripada kepentingan pribadi. Bagus. Cari duit daripada kepentingan pribadi. Padha niki sing penak ngono kok. Dadi balenono, re mau apa? Rencana pembangunan mengutamakan musyawarah untuk mencapai mufakat. Perangkat desane tuntenem napa mau? Temen tumemen. Temen tumemen. Heeh. Mentingke kepentingan umum daripada kepentingan pribadi. Dados mentingke kepentingan orang banyak, Romo. Jenenge pemangku jabatan sing dipentingke ya iki kebutuhane warga masyarakat karena pentinge didadekke pejabat ana desa ki dadi payunge warga masyarakat ngono no. Nggih. Ya, kuwi lak re ta? Re. Jo niku jodone nganakne pagelaran wayang kulit ingkang isi tontonan sarwa tuntunan dadekke desane ayem tentrem. Karo mlaku ben penak lek ngomong ben ndak kami srontolen ngono. Oh nggih. Nah ya karo mlaku ngono ra penak. Ben longgar kok kaya angel ngomong apa to? Napa? Kok kaya angel ngomong? Niki sone kados tawon ngoten lho, Mo. Apa nih? Sone kados tawon. Suarane kurang cetha. Kirang medal. Oh, kurang metu suarane ya. Nggih. Kokno Mas suarane ngono. Kuwi mau Jo ya. Jo. Wi niku wisatane ora kalah endah, mula akeh tangga desa padha teka saben sinaben rumangsa tentrem atine merga masyarakate ramah tamah desane gemah ripah. Loh Jinawi karto tentrem Turaharja. Iya. Win. Jenengan kok ngimbu-ngimbuhi? Nah,
Napa? Nah Niku nanjake perilaku kang becik, nyiptake kerukunan, ngraketke sesrawungan, gedhekke rasa gotong royong. Menciptakan kesatuan dan persatuan. Ngun, angel iki. Ngun niku napa mau? Lho, ya golekana dhewe wong sing duwe iki kowe kok. Ngun niku Ngunduh ya kena. Ngunduh napa mau? Ngunduh waing pakarti. Ngunduh waing pakarti. Waing sinten? Waing pakarti. Ngunduh waing pakarti. Dimen Gemaripah. Panggah niku mawon. Wong kari-kari dhewe kok dadak mblindeti ta kowe iki. Ngunduh waing pekarti merga lelandhesan tumindak kang suci linambaran tulusing ati ngono ya kena. Nggih niku. Nggih niku piye wong iki kleru kok nggih kowe ora ndisen. Lah wong jenengan niku nggih mboten napa mboten. Nggih spontan kula nggih bingung mikire. Ora perlu bingung samu barang iki penting santai. Saiki diaturke ya. Ngaturke wujude senden sendonan kuwi arepe nembang apa? Rembulan kasmaran tembangno. Heeh. Larase pelok patete barang. Kuwi lagune awake dhewe sing anyar lho nok ngono. Viral lho niku teng TikTok Rama. Viral. Rembulan kasmaran. Nggih. Sapa sing miralke? Kula. Lho. Nggih jenengan to. Ya nek kowe kira-kira dikontrak karo YouTube ki anggaran pengarang lagu ki wene ana ngono lho. Nggih, lha kula nggih kok. Ya, rembulan kasmaran diaturke kaya ngapa? Endahing Suraya nama wangkaning yen anggeget lati rarang tak jantungku di kamu tiaraning atiku duh wong bagus bebujanku samirat paning belas tresnamu angkat tatani kalanging kalbuku ujare satya mring sesanti ing tembe kan melenjani. Ati moyong prantamu tanasa hangongkak jabat bidung angan-angan ngalangan banget sepok kawaneng masa pengen sumanting lagi caketan merini. aja aling-aling Aja aling-aling kini tasawang kasakti selirama lintangan ning memah ning kalbu katiara rengganing
aja aling-aling kini tasawada seliramu lintangan ning pemaning kalbu dadya rengganing sepi ing wanci dalem tresnamu kang mawi Ya, bosan Mas. jroning atiku kaya sayaning bulan nyesemke kalbu. Aja aling-aling kini tasawada As, seliramu lintangan ing pemaning kalbu dadya rengganing sepi ing wanci dalem tresnamu kang mawi bentrek jroning atiku kaya sayaning bulan nyesemke kalbu. Kiana Nawalana. Assalamualaikum warahmatullahi